ton maltu mati sadurunging prang Bratayuda gumregut magut-maguting ayuda wah astaga menupris gantil kang buntut wisa ora ngira babar pisan jebul putuku ngger kowe Antasena Mbah Durna iya bektiku katur Eyang Penemban Durna wis ndak tampa ngger wis ndak tampa semune kok nglonjong botol tindake Mbah Durna aku goleki pamanmu goleki Sedewa ora sah gepok koncane paman Sedewa sing ana Antasena aku sing saguh ngadepi karo Mbah Durna aja gawe geger ana ing negara Ndwarawati putuku ngger Antasena kurang becik kedadiane kowe iku ya gane Werkudara mangka Werkudara iki muridipun bapa kowe putu murid terus sing dikersake Eyang Penemban Durna kepiye rene ngangger Baladewa ing sak mengko bakal gayuh tumedhake kanugrahan Wahyu Pancadharma Sedewa kok nrambul-nrambul nyaruwuwus bebarung sinah ngaturke ilangi angger Puntadewa mula kang saka iku tak suwun Sedewa Antasena kabeh wae aja ganggu karo keparengi angger Baladewa aku gelem bali syarate yen Siwa Ireng utawa Siwa Kresna isa nuduhke ana ngendi ilangi Siwa Puntadewa lho lah kok mangkal-mangkot kowe ngger Antasena aku ora mangkal-mangkot Mbah mergo panjenengan ora ngrasake kaya ngapa penandangi para kamulih Ngamarta sing padha keserakat wong kang nandhang lara wajibe nampa usada wong sing peteng wajibe nampa pepadang mongko pengayumane para kawula kuwi Siwa Puntadewa murca tanpa taliwara kendran tanpa pepoyan ibarat sapu ilang suwe sapa sing arep ngayomi sapa sing arep mitulungi tumrap para kamulih Ngamarta mula kang saka iku aku butuh ketemu karo Siwa Ireng ya Siwa Kresna bagus lho kok bagus yen Mbah Durna ngendikake Antasena bagus kuwi jaman biyen Antasena ki bagus wiwit lair tak rilake yen karep mboyong angger Kresna syarate yen kowe iso mangsuli pitakone eyangmu saka 5 Mbah Durna artakon apa artakon apa mengko aku sing saguh mbatang cangkrimane Mbah Durna ana ngendi dununge tulis tanpa papan ana ngendi dununge tulis tanpa papan ngilo tanpa kaca mangsulana ngger Antasena Mbah Durna takon karo aku ana ngendi dununge tulis tanpa papan ngilo tanpa kaca iya bener mengkono ngger tak mangsuli syarate yen kepengkok Mbah Durna aja menggok ora matake Penemban Durna ya apa Eyang kok arep ngapusi ora matake ngger iya aku sing arep mangsuli Mbah Durna dununge tulis tanpa papan utawa ngilo sing tanpa kaca mapane menyang anak utawa putra lho kok ngono kowe kok bisa ngucap dununge tulis tanpa papan ku dununge menyang anak perkarane apa ngger rikala ibu ngandhut ponang jabang bayi wiji sejati peparing Gusti kang hakarya luka wujude bleger badan wadak kulit balung sungsum otot getih rambut kuwi blegere wadake menungsa banjur nampa Nur Cahya utawa Nur Muhammad sing peparing Gusti kang hakarya luka mula sakjroning ibu ngandhut ponang jabang bayi yen bisa aja nganti nyacat karo wong liya manceni madha gedene kok nganti nenutuh gresula nyacat karo sing gawe jagat sebab pakartining Rama kelawan ibu rikala padha carem salulut rikala padha andon katresnan dalane padhang apa peteng bener apa ora
jujur utawa goroh bener utawa menggok lakune mengko bakal nyipat menyang anak turune. Mula yen nganti ana pakartining rama karo ibu yen isih ngandhut jabang bayi kok tumindake wong sing lanang iku mau sedheng karo wong wadon liya utawa demenan karo wong wadon liya besok bakal nyiprat menyang anak turune mengkono Mbah Durna. Dadi kowe mangsuli dununge tulis tanpa papan, nyiluk sing tanpa kaca, kuwi mapane menyang anak utawa putra. Ya mengkono Mbah Durna. Mula ora gampang wong urip iku mau. Aja meneh arep nurunke wiji. Aja meneh arep andon katresnan. Sedhengi wong lanang arep tresna karo wong wadon wae yen bisa dudu perkara enom karo enom, tuwa karo tuwa dudu. Perkarane le tresna iku mau tresna ingkang resik, tresna ingkang suci. Aja nganti kalepetan hawa nepsu. Nadyan muda karo muda, enom karo enom, ning merga kecipratan hawa nafsune kepengin sare bebarengan, kepengin jumbana, kuwi tegese wis ora suci. Mula besok tumibaning wiji ingkang tinampa guwa garba dilarke ana ing jagat gumelar iki mesti anake gampang seneng karo wong wadon sing dudu bojone. Waduh. Pinter kowe njar pinter-pinter. Sekolahe Mbah Durna. Aja mung trima kowe tuku, ning kudu pinter adol. Ibarate poneyang iki lembe wae aku adol. Saiki kowe sing adol mengko aku sing tuku. Coba. Arep dol-dolan apa? Aku manut cara-carane urang sing saes 70 apa saes 100 bedas kaya ngerti-ngerti yo. Cara-carane wong adol iwak blanak apa iwak nila. Ayo wangsulana. Aku sago. Bagus, kowe sing adol mengko apa yang sing tuku? Yen arep ngono aku gampang takon karo Mbah Durna cekak aos. Sing tak gegem iki apa Mbah Durna? Nun, sing tak gegem iki apa? Oh, gampang. Kaya ngono kok dadak ditakokke karo Mbah Durna. Ya, bodho kowe njar bodho. Sing tak gegem iki apa? Jenenge kuwi Asta Cempala. Asta tangan, Cempala driji dibake ngendi sakarepmu? Nyoh tampanana. Ya dicuni napa tumen. Kula nggih dolanan Antasena dikapakke. Antasena takon. Iki apa Mbah Durna? Lajeng sampan limang suli kula kandha. Kuwi jenenge Asta Cempala. Terus Antasena neges asta. Asta tangan Cempala driji tibake ngendi? Sampan limang suli. Sakarmu busana. Epepe Antasena tibake sirah kula. Dadi sampan ming takoni niki Asta Cempala, asta tangan Cempala driji tibake pundi? Sakarep sampeyan nyoh tampanana. Dingetenke. Nggih. Ning wau Antasena sing takon kula. Lah nggih kula gumun. Ming perkara sampean ditakoni ngeten iki kok ya dolanan cah cilik kok ya manut. Ming perkara niki Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibake pundi? Sakarep sampeyan nyoh tampanana. Dingetenke. Aja mengetenke kula ya iso. Dipante sing nguni kula. Niki napa sing kula gegem? Sing kula gegem niki napa? Nek mboten kleru niku jenenge congor kirik. Wis. Niki Asta Cempala, congor kirik. Asta Cempala nggih Di, Asta Cempala. Congor kirik. Kowe lajeng diwales kok ya angel sampean Di. Meksa panggah rasane mboten mung trima sedewa ning dibelani kalih sing caki sing ndombani Antasena mundur Kakang Durna.
sagem dawuh. Rewangono pun Bapak. Nggih sagem dawuh. Katriku mulung mangrempak kurda gorereh rananggana gawe gelar ira wang-wang ladalah bojleng perjaka iblis laknat lakune padha jelik-jelikan. Oh, Satria bagus mbranyak masemoni. Raden kowe sapa aku takon karo kowe. Sapa jeneng ngendi omah sapa jeneng. Ngaku Raden aja nganti kowe mati tanpa aran Raden. Kowe lara pantut banget jebul ora mung ngomongke Madyabala Sata Kurawa. Ning jebul Paman Durna ngirit putra siswa saka tanah sabrang sing maju ning alun-alun Njregodo buta mengotutuke kaya lawanging guwa jati jajar. Kowe sapa buta? Oh, ditakoni ora mangsuli balekke dongko prajeka gelem kaya ngaku ora gelem kowe kelakon dadi bandan. Aku kekeseting Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Surayeng Jagat. Sinuwun Prabu Surayeng Jagat saka negara Ngembat Keputihan. Jenengku Didya Samparwari. Kowe Samparwari? Ya dasar nyoto. Panjenengan sapa Raden? Wuragil Ngamarta, aku Raden Sedewa. Buta, prayogane ki aja mapan ana ning kene. Buta ki mapane ana ing alas gung liwang-liwung bareng karo kewan galak buron cendhila. Yen ana buta Njregodo gegirise wujude kaya ngono. Kekalung, ula dumung, cecawet, walu lang macan. Mengko mundhak gilani bocah cilik-cilik sing arep sinau. Wah, mbuh ora weruh. Sing baku aku nampa dawuh pengendikane Sang Tapa Penemban Durna. Aku didhawuhi ngledhak balung, nyokot daging, ngombe getih. Raden, aku tak nyokot dagingmu, Raden. Oh, aku tak ngledhak balungmu, aku tak nyokot dagingmu. Buta, maju legane ngati kula kon tak gendir pecah siramu, gaglak limpamu kowe, Raden. Salah. Hai.
Ngono. Sampeyan niku ampun gawe susahe wong liya. Susah pripun wong seneng ngenten iki kok susah gumenyak di. Merga saniki niku pun mboten jamane mboten kaya jaman biyen. Nek jaman biyen niku gelem ora gelem tunggendlep nong nong ning jolena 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 jolen gotong royong bareng-bareng niku jaman riyin. Nggih. Nek sakniki beda. Bedane tungglep nong nong o ha o a o ayo kaya tukang girong munggang sari. Keterangane niki wau murid kula dicuni kok enten buta mriki niki nuwun sewu arep golek cokotan. Wong buta kok nuwun sewu teko mriki golek cokotan niku kok saru temen. Niku buta murite sinten Madyabala saking pundi? Saking ngembat keputihan murid kula nggir surayeng jagat. Murid kula niku rak pirang-pirang. Sing saka wetan pucuk gunung Sidamulya nika nggih murid kula. Nggih. Sing saka iring kilen pucuk gunung nika nggih murid kula. Nek saka kilen niku sing sandangane niku gembyeng-gembyeng merga wong sabrang parane. Nek saking wetan pating kerli kaya dipati Umarmaya. Iyeng kok ya werna-werna mawon Kakang Durna. Sakakale wong golek dhuwit di. Niki murid kula menang wajib dibotohi. Nek upama kalah kon mundur dicuni. Ayo, amake. Hei. Ayo. Hei. Ayo.
Mundur, mundur. Wah. Majoning palagan sapa? Satria Randu Gumbala aku Antasena. Iki nek nitik sandangane kowe dudu Wadyabala Ngastina. Ning kowe mburi saka tanah sabrang. Iya, dasar nyata. Aku Prabu Surayeng Jagat Nalendra ing ngembat keputihan. Sedhi ngono ngendi? Tak jaluk patine mungsuh Antasena. Langga mestakamu kowe. Wah. Wah. Ah. Bos. Wah. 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 Bondo. Wah. Wah, mati. Sok kowe. Bos. Wah. Hei. Wah. Hey. Surayeng Jagat kowe wong sabrang. Kowe ngetokke kemandenmu, ngetokke kemayanmu. Aku dicokot dayane panas ngungkuli kaya mawa bathok. Nganti tiba jungkel. Nembe wae aku arep menyat digetak kamprung. Oh, wong sabrang, wong sabrang. Kowe aja gendung, aja kumalungkung, ora mung kowe Antasena iso ngembari. Kowe iso kuat nampa pusakaku wujude sungut penganten paringane Kaki Baruna. Kuat napani sungut penganten sak kowe tak sembah. Delamaanmu Surayeng Jagat maju mrene. Wah, maju meneh. Wah, tuh. Woi! Wolo. Ki Mbak Durna sawangen jagomu wis njrebaban depane lemah. Ndi tunggale Mbak Durna? Ayole bojone iki beto-mundur iki beto-mundur. Ojo ayole. Lenggah, lenggah. Ketimasan pun bobong kare kula nyuwun tulung. Ketimasan dos pundi? Sedewa nggenipun sowan pancen tata lair ijen. Nanging ndadosaken kawuningan bilih ingkang ndombani. Sedewa menika ingkang rayi piyambak inggih menika pun Sencaki nggih. Dimas Sencaki mbelani kadang kula Dimas Sedewa kasinggihan mekanten. Buktinipun menapa yen Sencaki kok mbelani Sedewa? Buktinipun Kurawa majeng ingkang nandhingi Dadi Sedewa ning ingkang nandhingi jebul Sencaki. Ngantos murid kula saking tanah sabrang, saking negari ngembat keputihan, menika nandhingi wayah kula pun Antasena. Aduh, Nger. Atur uning jebul Sencaki menika sampun pidak jempol gedhek antuk kalian Sedewa, Nger. Ora patut banget. Sencaki. Suwing-suwing dening aku kowe drun kowe. Mati apa Sencaki modar kowe modar.
Semunipun kok paring duka dhateng ingkang rayi kula pun Sencaki. Piye? Piye? Kowe kandha apa? Kowe ngucap apa? Kowe wong ora ngilu karo dithok ora ngukur karo derajatmu Sencaki. Kowe jebul belani karo Sedewa. Kowe pidak jempol gedhek antuk karo Sedewa yo. Babar pisan mboten. Kula mboten belani Kang Mas Sedewa. Buktine miturut pengendikane Paman Durna, kura maju ning palagan sing nandingi dudu Sedewa, ning sing nandingi jebul kowe. Kula mboten biyantu Kang Mas Sedewa, nanging ingkang kula belani nusa bangsa lan negari. Rening kula dados senopati, tanggel jawabipun Sencaki ngreksa negari Ndrawati. Piye? Piye? Sakecap padha sakecap lancang pengucapmu, kowe belani Sedewa nyoh tampanana tro. Iki jalanmu terus mati kowe. Wut. Kurang ngajar maju kowe. Ora mrata jawe pertimbang tang padha yen padha. Menungsa ora apa-apa. Bila urip jamban dosa tampan ngono. Wah, mati bangsa tele kowe. Sencaki maju. Kok mlayu-mlayu. Kula namung badhe nyuwun pengayoman. Kula nyuwun pengadilan. Pengadilan bab perkara apa Sencaki? Koko Prabu majeng wonten palagan. Iya. Kula mboten mangertos kenthang kimpuling perkawis. Sencaki kula dipala. Kula dipun ajar sakayangipun. Sing ngajar Sencaki sapa? Koko Prabu Baladewa. Terus karepmu? Kula namung badhe nyuwun palilah. Kelenggan menika Sencaki kula badhe males Koko Prabu Baladewa. Aja. Yen kowe nggugu kandhanipun Kakang aja, sebab Koko Prabu kuwi kadangku. Kuwi kadang werda sedulur tuwane Bathara Kresna. Kalamun Sencaki kok kowe arep tanding mungsuh karo Koko Prabu padha karo Sencaki kowe arep mani karo Bathara Kresna. Ya ngono apa piye? Mboten. Namung badhe nyuwun parilah kemawon. Kula senopati. Kula menika prajurit yen namung trimah mendel kemawon kula lingsem dianggep prajurit jere getih wedi mati. Diterima-terimake wae. Gedhe rasa labo-labetmu tumrap jeneng ingsun. Sing jeneng wong labo-labet ku ora kumudu kowe wani karo mungsuh. Kowe mung trima ngalah padha karo kowe wis labo-labet. Mboten trimah. Kula niku ya prajurit diarani wong lanang ning bringose alum. Kula niku duweni jiwa senopati, wani tangkep jojo milang tatu taker marus. Terus karepmu piye? Nyuwun palilah. Kula badhe males. Aja. Kepeksa kula badhe males. Aja Sencaki, meksa badhe males. Pungkasane kowe kena males maju ning palagan. Ning sing diwales aja Koko Prabu Baladewa. Modar. Kowe tak ajar sak kayange kok tak dugang tak dupak lah kok maju meneh. Sencaki lara apa sing tak jaluk? Ngantemo. Piye? Ngantemo. Wah, njajal karo Baladewa kowe. Njajal karo Baladewa kowe. Nyidam Bandosa. Sila urip arep modar kowe. Maleso. Yen pancen Sencaki kowe duweni jiwa senopati maleso, tak wales modar. Wot. Yo. Sencaki. Sencaki. Sampun. Monggo kula atur singkir. Lelo lelo. Sareh dimen pikoleh.
Terus carane kepiye supaya pun Kakang entuk gawe? Wahyu Pancadharma pun Kakang bisa kasembatan gayuh tumedhak ing kanugrahan iki. Koko Prabu atur uninga. Wahyu Pancadharma menika badhe mandhap mapanipun wonten areng-arenging gunung Jamurdipa. Saugre Koko Prabu saged ningkes nyirep mubal babaling hawa nafsu ingkang panca indriya. Koko Prabu saged naligung kinten kula saged kasembatan sinatan ngeningaken cipta nyuwun dhateng panguwasing Gusti ingkang Hakarya Loka. Yen ngono pun Kakang minta pamit cetha mapane wahyu ana ing gunung Jamurdipa. Tak gelak lakune sadurunge wanci brodhek ing Surya. Muga-muga pun Kakang bisa kasembatan kang ginayu Yahi Kresna. Handrengkang puspitarum kapiyuping samirana mrik sekarakadung kongas gandanyo maweraras renaning driya kadangipun Kakang Dimas Sedewa kula wonten dawuh Koko Prabu najan dikaya ngapa pun Kakang ora bakal negake kelawan kadangku para Pandhawa utamane kadangku Yayi Puntadewa. Lajeng badhe nderek mitrang wonten pundi kendranipun Koko Prabu Puntadewa? Koko Prabu saya dangu mesaken penandhangipun para kawula ingkang sami kacingkrangan ingkang nandhang sakit kedahipun nampi pangusadan ewa semanten cabar gagar wigar tanpa karya. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadang Pandhawa badhe mungkasi gesangipun kanthi cara badhe seda bong Koko Prabu, Koko Prabu. Dimas Sedewa wong eling karo pati iku mau becik tur yo apik. Wong urip sing isih gelem eling karo pati kena kanggo nyuda tumangkaring hawa nafsu. Nanging pepati iku mau ora kena kanggo ngrampungi perkara. Jalaran wong yen wis mati tegese wis rampung lakone urip. Nanging pepati kang durung dikersake dening Gusti kuwi jenenge mati ingkang nistha. Nggih mangsa gelak wanci lawanging swarga durung tinarbuka menungsane kok nggeging pati mangka ragane wis dipetak wis dipendhem ana ing Bantala. Lawanging swarga durung tinarbuka playune Sukmajati kuwi mau menyang endi parane mangka ragane wis dipetak ragane wis dikubur playune Sukmajati iku mau manggon ana kayu lan watu temah dadi lemah sangar kayu ingkang angker. Najan kadangku para Pandhawa nggayuh pati yen bisa mati ingkang sampurna. Tegese wong mati kang wis weruh karo dalaning pati besok kapan nggone bakal murut kasidan jati lan menyang endi parane wong yen wis tumekaning pati. Sedewa
Mati nalongso iku patine wong kang lara luput tinamba. Mati utama patining prajurit, patining senopati, labo-labo tumrap musa bangsa lan negara. Satemah gugur ing Madyalaga dadi pengawak kusumaning bangsa. Mula aja ngentengke karo patimu sing durung ngerti lan durung weruh karo dalaning pati. Wong kang gigi mangsa ngelak wanci mengko bakal nampa siku dendaning Yang Widiwasa. Kresna rumakabing Jinarokra panjinayang gelung mangrukmining cagranira pangreksaning jagat raya lajeng paringipun Kaka Prabu kados pundi? Murcane Yayi Puntadewa, tak suwun kadangku Pandhawa aja nyacat, aja nenutuh karo sing gawe jagat, nanging ngadepi lakon sing abot kaya ngene iki bisa dadi pangasah pangungkaling jiwa ingkang lereke bisa nyengkake tekaning kanugrahan lan kabegjan. Dibudidaya bebarengan di masa dewa, muga-muga sadurunge wanci plethek ing surya bakal ana sulak pemadang.